Tobat. Kanggo sapa kene Kang MC? Kanggo majikan, Kanggo sareng majikan. Mama Lurah. Kang Sunaji yang punya son, jalian ada. Asik. Tobat. Salon orek siklo. Ayo. Yang punya hajat Bapak Sunaji. Sabare eketan ibu Kang MC. Keliwat beli gini lagi. Ajak kakek sabare Kang Sunaji. Buat untuk kakek. Asik. Iya, Bapak Yalin mesti. Bapak Geyo yang punya kepulauan juga nek. Aja ngomong ebek. Asik. Putut pahit karena berpisah. Mung anak ganjelane. Papa Alin saban dina nangis kesepian Papa Alin urip aduh karo anakan yang punya pecak lele. Tobat. Asik. Yang punya warung pecak lele. Warung pecak lele. Asik. Cik. Memang kita beli rasa kena. Apa cek Kang MC? Apa sih dirasakan? Sangang wulan gawakan bunga. Telasek man Kang MC. Tapi kita Iya, Neng. rasa duweni Digugat Kang MC. titisan darah daging si Papa Alin. Asik. Warung pecak. Asik. Nang apa kita bloli nemoni warung pecak sing duwe warung pecak Bloli yang sama punya kayak- warung pecak matur Kayak- suwun Ini Papa Alin sing yang duwe bagi warung Papa pecak Alin. sing duwe warung pecak Papa sing Alin. duwe warung Papa pecak Alin sing yang duwe punya warung KS. pecak Papa Alin. sing duwe warung Papa Alin. pecak sing Papa duwe Alin. warung pecak Papa Alin. tobat Padahal sing duwe kecewa warung kabeh pecak Papa Alin. suwun Laka recehan. sing Asik. Asik. duwe warung pecak. Ikatan getih beli mungkin bisa dipisahkan. Rabi anak mantane anak Malangka ganti langkah yang punya pecak lele yang warung pecak lele Bekasi warung pecak anak lele Malangka warung dengan pecak lele. Pengen nemoni anak kaya dipersulit sirat tega bisa anak lan bapakne. memang kita beli rasa kena Melas teman Kang MC. sangang wulan gawakan bunga tapi kita ngerasa duweni Ya digugat Kang MC lah kerasa dulu. titisan darah daging si bayi Melas teman Kang MC. nang apa kita bloli nemoni sing duwe warung pecak sing duwe warung pecak kesuwun sing duwe warung pecak lagu aku jeruk ini ngenes gini Kejerok, sing Kang duwe MC. warung pecak obat tenganan sing duwe warung Yang pecak punya dia sing udah duwe ya. warung pecak matur thank you sing duwe warung pecak obat sing duwe warung pecak sing duwe warung pecak kesuwun sing duwe warung pecak sing duwe warung pecak sing duwe warung pecak sing duwe warung pecak kesuwun Beli mungkin bisa dipisahkan.
Yang punya warung pecak lele. Enam. Yang punya pecak. Yang punya warung pecak. Yang punya warung pecak. Mimin Yuda pengen nemoni anak Mimin Yuda kaya dipersulit Mimin Yuda sirat tegane Mimin Yuda bisa anak kelat bapane Hidup pahit karena berpisah. melas Kang MC Anak genjulane Bapak Dio melas seperti gini wong yang punya bulawang Bapak Dio yang punya bulawang Bapak Dio yang punya Bunda Dio Bunda Dio yang punya bulawang Bunda Dio yang punya bulawang Bunda Dio yang punya bulawang melas nih asik topat Bunda Dio sing duwe warung pecak sing dua warung pecak matur suwun Bapak Vanessa ini Bapak Vanessa asik Bapak yang punya Haidar bulawang Bunda sing Dio duwe warung pecak Bunda sing Dio duwe warung pecak Bunda Dio kesuwun sing duwe warung pecak sing duwe Bunda Dio. warung pecak sing duwe warung pecak Aja lagu buat Bunda Dio. sing duwe warung Asik, pecak eh. sing duwe warung Bunda pecak Dio. sing duwe warung pecak Bunda Dio. sing duwe warung Mau pecak siapa gini? sing duwe warung pecak sing duwe Mimin warung Ardian pecak Mimin sing Ardian duwe warung Mimin Ardian pecak ikatan ketibli mungkin Mimin Ardian bisa dipisah kena Rabi anak mantane anak kemalangka ganti sing duwe warung pecak tobat lah anak malang gantine sik keren sik sik pengen nemoni anak kaya dipersulit sirah tegane bisa anak kelat bapane pahit karena berpisah. apa sih Kang MC apa sabar palingan ke 10 Saban dinan Sapa dok, ayo. nangis kesepian. Sapa? Nok sapa kene? Nok Desi. Nok Desi. Sabar yang kata mulu Nok Desi. Nok Desi. Sabar aja kakek Nok Desi. Ewu bae. Apa yang ketan ewu kabeh? Mamae, Melas Mamae Alin, Mamae Alin. Memang kita paling rasa kemenangan Sanang mula gawang kandungan Tapi kita merasa duweni Titisan darah daging si bayi Nana kita beloli temoni warung pecak lele warung pecak lele angker baik.